yang sudah purba. Pun Kanjeng Nabi sang guru sejati pamane Raden Abdullah ibune Dewi Aminah Madinah atakipun yang sudah purba. Kundang pawartosan jeneng wanita ingkang nampi kundane Joko kasihan. Makane ora ngerti sapa jane jenenge asline karane wong dikasih. Wonge jembule kinis-kinis. Nek kaya apa kaya iki wis dirasakan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Dewata Cengkar. Sinuwun Dewata Cengkar nek pengen dahar daging menungso ngombe kecewa. Kok kanthi kaset iki kok bahan ayam nggih. Ini suara apa? Boniku jadi pegale. Apa nyata dina iki aku kepethuk karo Londo kasihan karo anake wedok sing wis ngantik Remaja Putri. Pak Boyong Pak Dawa sowan mapanane negara Medang Kamulan dadi daharane Kanjeng Sinuwun. Ning semune ana jujur nusuli dadak landoni. Ana wong gething kabur sengit lawan tata paprentahane Kanjeng Sinuwun Dewata Cengkar. Dianggep Sinuwun Prabu Dewata Cengkar iki nalendra ingkang karendhar menungso iki kena diarani Ratu Angkara Murka. Wong desa esa-esa wong cilik ongkak-angkik. Jenenge ya kuwi arane Raden Dara. Ki mbok cah kene apa piye kuwi?